Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza tanabbahta li hadha tadrij 'alimta anna al-madhhab al-haq wa hadha. Fa idza tanabbahta moko ing dalem nalikane ngerti utawa sadar sapa sira. Lihada tadriji marang ikilah tahapan. Lihada tadriji marang ikilah tahapan. Alimta mongko ngerti sapa sira annal madhhaba ing setuhune madhab al-haqqa kang bener wa ya madhab al-haq iku hada ya ikilah tadrij. Wa tahaqqaqta lan dadi nyata sapa sira. Ngerti kanthi mantep iku jenenge tahaqquq. Anna kulla abdin ing setuhune saben-saben kawula fa huwa mongko iku utawi kullu abdin fi majari ahwalihi ing dalem panggonan melakune tingkah-tingkahe kulli abdin, perjalanan kehidupane, gerak-gerike fi yaumihi ing dalem dinane kulli abdin, fi yaumihi ing dalem dinane kulli abdin wa lailatihi lan wengine kulli abdin. La yahlu iku ora sepi sapa kullu abdin, ora sepi an waqa'iha saking pira-pira kejadian, an waqa'iha saking pira-pira kejadian fi ibadatihi ing dalam pira-pira ibadahe kulli abdin, fi ibadatihi ing dalam pira-pira ibadahe kulli abdin wa muamalatihi lan transaksine utawa bisnise jual beline kulli abdin. Tujad itu kang nganyar-nganyari apa waqa'a apa peristiwa alaihi ing atase kullu abdin, alaihi ing atase kullu abdin lawazima ing pira-pira kewajiban, lawazima ing pira-pira kewajiban. Fayalzamuhu as-su'al an kulli ma yaqa'u lahu minan nawadir. Fayalzamu mongko wajib hu ing kullu abdin as-su'al apa takon an kulli ma saking saben-saben perkara yaqa'u kang tumiba apa ma lahu kedue kullu abdin minan nawadiri saking pira-pira perkara sing langka, minan nawadiri saking pira-pira perkara sing langka. Iki minangka kesimpulan keterangan winginane nggih. Dadi wong belajar itu mestine kudu ana tahapane. Nggih. Tahapan itu kalau melihat kondisi sekarang memang ya harus dipilah-pilah. Artinya harus dipilah-pilah seperti ini. Nek sampeyan nuruti ning ikhya, nggih, nuruti ning ikhya. Kalau di dalam ikhya itu karena tidak ada yang formal, nggih, tidak ada yang formal, sehingga kita belajar atau kita mengajar itu sesuai dengan kebutuhan kita. Nisbate satu contoh yang dicontohkan oleh ikhya adalah umpama kita itu pertama kali balik, maka yang harus kita mantapkan, yang harus kita pelajari secara serius adalah dua kalimat syahadat.
karena itu adalah sesuatu yang paten yang harus kita lakukan. Kemudian setelah memantapkan dua kalimat syahadat, keperluan kita yang paling potensi kita lakukan seketika itu apa? Semisal satu contoh sholat, berarti kita wajib belajar sholat. Nek haji kondisi, wong duit wae durung duwe ya. Dadi sholat. Ketika nanti mau menginjak bulan suci Ramadan, maka yang harus kita pelajari adalah puasa. Karena yang diterangkan dalam Ihya adalah sistemnya tidak formal. Oke, jadi pendidikan yang tidak apa? Tidak formal. Jadi menyesuaikan kebutuhan masing-masing dari kita itu apa. Tetapi kalau kita melihat sisi formalnya, maka kita harus menyesuaikan anak didik kita. Mulane nek cara keterangannya para ulama itu adalah ketika posisi kita sebagai seorang pengajar itu kunu robbaniin. Kunu robbaniin. Jadilah kamu seorang pendidik yang ngerti porsinya seorang murid. Porsinya seorang murid itu artinya sampeyan ngulang kuwi ngelmu sing cilik-cilik dhisik, aja langsung sing gedhe. Dadi padha ana tahapane. Nisbate sampeyan makani bocah lah, makani bocah. Mosok bocah cilik lagi lae sampeyan pangane sambel kan cepet mati lah. Ya. Nek sampeyan wis tuwa-tuwa kaya ngene iki senengane malah sambel. Ya, karena memang itu butuh tahapan. Dalam urusan makanan saja butuh tahapan, apalagi dalam urusan apa? Ilmu. Okay. Mulane repotnya zaman akhir itu karena ada media sosial, okay. Kadang wong ku langsung, okay. Ketoke kok cocok karo ustadz iki, cocok karo ustadz iki. Ternyata yang dibahas itu sudah kelas-kelas tinggi, okay. Itu repotnya seperti itu. Mulane kalau ulama tenanan, okay. Ulama tenanan itu biasanya belajarnya bertahap, okay. Belajar bertahap, sithik-sithik, utawa ya memang mulai dari ilmu-ilmu dasar. Mulanya kadang ono ulama ketika beliau itu pada saat belajar, pada saat nyantri lah ya, pada saat apa? Nyantri. Iku kadang ya seneni gurune. Satu contoh diantaranya adalah Imam Sibawayh ya. Imam Sibawayh itu ahli dalam urusan ilmu nahwu, dalam urusan gramatika Arab ya. Itu awal mulanya itu ya goro-goro barokah seneni gurune. Jadi beliau itu pertama kali ngaji ning gurune itu langsung hadis. Orang ilmu nahwu dhisik, ora gramatika Arab dhisik, tapi langsung ngilmu apa? Hadis. Bareng maca hadis di hadapan sang guru, ternyata salah guru terus. Lah akhirnya guru yo ngamuk-ngamuk. Lah ya pancen ngene kok cobane guru ya ngene kok. Dhewe murid kok goblok nek ulang balik-balik ora masuk-masuk, wis pokoke ngamuk. Dadi nek ana guru ngamuk mulai biyen wis ono. Akhirnya Imam Sibawayh itu ngamuk. Diamuk kalian gurune, kemudian diberikan arahan oleh gurune nggih. Sampeyan aja maca hadis dhisik, aja sinau hadis dhisik, tapi sampeyan sinau ngilmu nahwu dhisik. Ngilmu gramatika Arab terlebih dahulu, cara membaca bahasa Arab seperti apa. Akhirnya beliau ya ganti pelajaran ya. Yang awal mulanya belajar hadis, sekarang harus belajar apa? Nahwu. Barokah seneni gurune, barokah beliau itu menjalankan instruksi ini gurune. Akhirnya beliau Imam Sibawayh itu mampu menjadi seorang ulama yang mempopulerkan ilmu nahwu. Itu berawal gara-gara beliau salah kedaden. Jadi mestine sinau nahwu dhisik lagi sinau hadis, malah sinau hadis durung sinau apa? Nahwu. Ya, jadi mulai cara ihya mriki faida tanabbah talihada tadrij alim ta'andal madhab al-haq wa hada. Nek sampean ngerti bahwa ilmu itu harus diterima, harus diajarkan secara bertahap, maka itulah madhab yang benar. Ojo kesusu. Sampean golek ilmu kesusu wassalam. Mulane cara dawuh Sayyidina Ali diantaranya ya. Iki sebagian ulama sing ngarani dawuh Sayyidina Ali, di antara kunci orang mencari ilmu itu sabar. Sabar itu dalam artian kadang mempelajari kitab itu kadang gak paham. Aku pernah. Iki nyeksen langsung iki aku. Ono wong, yo saya santri ya. Iku belajar ngilmu faraid. Dadi ngilmu faraid itu ngilmu tentang warisan. Sak masalah kok, satu masalah. Iku tek pikir, tek bahas mulai dari misa sampai subuh. Iku lagi ketemu solusinya.
Jadi satu masalah dari ilmu warisan itu tak bahas mulai bar misa sampai subuh. Tet adzan subuh itu lagi ono solusi ini. Ya banyak kudu sabar. Sampai ora sabar kukut. Pengen instan kayak almi to piye. Karepe instan anggur buka kita langsung ngalim ora kaya ngono nggih. Dadi ono model itu. Nah iki aku nyisani langsung ya. Dadi bocah itu terbilang cerdas ya. Bocah itu terbilang cerdas, tapi ada satu masalah dalam ilmu warisan. Ternyata teliti pelajari itu mulai bermisa sampai adzan subuh. Bareng ono adzan subuh, itu langsung lagi paham. Lagi ono solusi ini. Kemudian juga kita seringkali ya, menyaksikan kesabaran para ulama dalam urusan menimbang ilmu. Ini sekelas ulama, apalagi kita. Sekelas ulama saja di antara resepnya mbok piye-piye kudu sabar. Dalam urusan belajar kudu sabar. Dalam hal-hal yang lain apa meneh? Di antaranya nggih. Biyen kuwi wonten cara gampangane santri. Beliau itu pada akhirnya terkenal dengan sebutan Ibnu Hajar. Ibnu Hajar anake watu nek artinya anake watu. Iku pernah beliau nyantri. Pada saat beliau nyantri itu dedele wis kowe sak pondok ya paling dedel dik. Akhirnya jenenge bocah biasa nggih, jenenge bocah biasa ya frustasi. Bareng frustasi akhirnya ya metu saka pondok nggih, metu saka pondok. Kemudian ning gone tengah dalan ternyata udan deres. Bareng udan deres beliau ngiyup. Ternyata beliau itu menyaksikan ono watu gede itu bolong goro-goro tetesan banyu. Ya, jadi banyu netes itu akhirnya nyebabnya watu bolong. Ya, kita udan sithik spray, masalah. Ya, jadi netes akhirnya bolong. Dari kejadian ono tetesan banyu, sing nyebabno watu itu bolong, akhirnya beliau itu sadar, terinspirasi lah cara bahasane wong saiki. Lah iya watu sing sakmono atose gara-gara satu tetesan air kalau itu berulang kali ternyata ya akhirnya jadi bolong. Barangkali menyaksikan hal yang seperti itu beliau terinspirasi sak goblok-goblok yakin tetep aku iso ngalim. Akhirnya balik ning pondok meneh yo ngaji meneh. Dan akhirnya beliau jadi orang alim. Ya, dadi kadang yo ngono, wong nek uji kalau bodoh nih. Nggih, bareng bodoh nemen akhirnya frustasi melayu saka pondok. Iku ya kira-kira. Satu contoh meneh nggih. Iku saking sabare ulama. Pancen yo ulama itu dadi ulama gede ora mesti terus mulai cilik wis cerdas kemudian dadi ngalim ora mesti nggih. Wonten meleh Imam Abu Hanifah. Iku nggadahi murid sing jenenge Abu Yusuf. Nggih, dadi Abu Hanifah iku ulama gede, muridé ku atusan. Cara gambare santri atusan. Lah di antara muridé Abu Hanifah iku ana sing jenenge Abu Yusuf. Abu Yusuf kuwi Ahmad. Ahmad itu goblok, paling gobloknya santrinya Abu Hanifah ya Abu Yusuf. Ahmad itu kumpro. Cara gampangane sampean ngomong bocah, cung tukokno rokok Surya. Nggih. Duite cekel nggih. Bareng tek cekel terus moro ning gone warung. Lali. Nggih. Padahal tekon tuku rokok apa? Surya. Tekan warung lali, balik meneh. Takok sampean meneh. Mau kan tumbas nopo? Surya. Balik warung, tekan warung yo lali meneh. Wis pokoke gobloknya goblok. Itu Ahmad nggih, Abu Yusuf. Nate nggih. Abu Hanifah enggak ada murid sing jenenge Abu Yusuf, saking gobloknya sampai kaya ngono. Kemudian pada akhirnya saking tekune Abu Yusuf, nggih, saking tekune saking sregepe, iku pada akhirnya muridé Abu Hanifah sing paling alim ternyata Abu Yusuf. Jadi pertama kali beliau mondok, beliau nyantri iku goblok-gobloknya santri, bareng wis dadi alumni ngalim-ngalimne santri ternyata Abu Yusuf. Dan itu pertama kali diuji kalian Allah Subhanahu wa taala ya bodoh. Jadi kudu sabar ya. Ini dari sisi belajar. Ono meneh nggih, ono meneh. Kesabaran ketika belajar itu ya nyabari guru. Nggih. Kesabaran itu kudu ono sifat di mana murid itu kudu piye carane legowo. Dadi nisbate sampean duwe guru ternyata pas ketepaan kurang, ya sabari mawon. Nggih. Karena kerenge guru ning gone sampeyan iki paling ya kan yo ora tiap dino. Lah mbok nek bodhone sampeyan tiap dino.
Karena gini ya, banyak sekali ya, ulama-ulama kuwi tek kerengi gurune bolak-balik. Ya, tek kerengi gurune kok bolak-balik. Ya gara-gara goblok ya. Ya gara-gara goblok ya. Dan itu banyak sekali yang mengalami seperti itu. Tapi pada akhirnya ya, beliau menjadi ulama-ulama, ya ulama-ulama top, tokoh-tokoh ulama. Ya. Mulane sampai ono seiran sing nyebutno fasbir alal jafal muallimi nggih. Sampeyan kudu sabar nek duweni guru ternyata pas ketepaan guru sampeyan iku apa? Galak. Nggih. Wis, ya iku kaitane karo tahapan ya. Dadi tahapan wong belajar iki ya wis pokoke kunci utamanya adalah kudu apa? Kudu sabar tenan nggih. Kudu sabar. Nek cerdas kuwi iso nggih. Nek latih kuwi iso. Nek kecerdasan nggih. Tapi nek sabar iki kudu duweni ilmu tenanan. Kemudian yang selanjutnya ini diterangkan kalian Imam Ghazali wa tahaqqaqna anna kulla abdin fa fi majari ahwalihi fi yaumihi wa lailatihi la yakhlu an waqa'i'a fi ibadatihi wa muamalatihi tujaddidu alaihi ala wazin. Jadi dari keterangan Imam Ghazali kemarin yang menyatakan kita itu belajar harus bertahap, karena sebenarnya masing-masing dari kita itu punya problem sendiri-sendiri. Saya yakin punya problem sendiri-sendiri. Semisal satu contoh, umpama sampean sholat gak khusyuk, itu nek sampean kan gak sampean anggap masalah. Di sampean sholat ora tahu khusyuk, iku ora tahu sampean anggap masalah. Tapi bagi orang-orang yang sudah mendalami ilmu tentang sholat, wong ora khusyuk itu banget masalah ya. Mulane sampai ono pengendikan, ono ulama kuwi ahli kasaf. Ono ulama ahli kasaf. Bareng delok ono wong sholat ora khusyuk, iku beliau iku menyaksikan atine gosok, atine wong sholat sing ora khusyuk. Ya. Bejo sampean ku sholat ning gone sise wong kok ora ahli kasaf. Dadi ora ngerti atine sampean bosok utawa ora bosok. Ya. Jadi satu contoh ya, mulane problem kita itu pasti berbeda-beda. Kalau problem ekonomi saja berbeda-beda, apalagi dalam urusan agama, itu pasti problemnya berbeda-beda. Satu contoh seperti ini, nisbatnya sampean wong sugih, kemudian sampean punya perhatian terhadap zakat, pasti problemnya sampean ilmu tentang zakat seperti apa. Tapi bagi orang yang ekonominya pas-pasan, itu pasti kan problemnya dia ngatasi kefakiran itu seperti apa. Satu contoh meneh nisbatnya sampean saiki lagi terak tikus, itu problemnya sampean adalah piye carane tikus itu hilang, karena sampean punya perhatian ke situ. Sedangkan kita sholat, orang tahu khusyuk, kita gak pernah menganggap itu adalah problem, ya. Gak pernah kita anggap itu adalah sebuah masalah. Kenapa? Karena perhatian kita terhadap sholat itu tidak seserius perhatian kita terhadap satu contoh, mau sampean tandur, ono tikus serang apa? Tikus. Mulane nek cara versi di Imam Ghazali, masing-masing dari seorang hamba itu punya problem masing-masing. Lah problem itulah yang mestinya sampean apa? Selesai loh. Nisbatnya dalam urusan ibadah, cara gampangannya sholat lah. Karena yang sering kita lakukan adalah apa? Sholat. Problem kita pada saat sholat itu seperti apa? Contoh, karena saya itu ya juga menyaksikan, tapi apa tak tegur, wong aku itu duweni madzhab pirang-pirang. Satu contoh, umpama sampeyan sujud yang normal, yang dipastikan sah oleh seluruh ulama, itu kan ketika dalam kondisi seluruh 7 anggota tubuh kita nempel dengan tanah. 7 anggota tubuh kita nempel dengan tanah. Siji iku rupane bathuk, loro karo telu iku telapak tangan. Kemudian 4 karo 5 iku apa? Dengkul loro. 6 karo 7 adalah driji sikil. Iku kudu nempel ning gone apa? Tanah. Sedangkan kita menyaksikan, kadang kita Jumatan, itu kan yo nyekseni. Ana bocah kadang ya sujud, cuma driji sikil ora dipancatno. Kira-kira ngene usah ta ora? Hal-hal yang seperti ini ternyata kita tidak menganggap itu problem. Kenapa? Ya karena memang enggak punya perhatian ke situ. Kadang kita mancatno driji sikil ning gone apa? Lantai iku goro-goro ngerti ya iku prakteknya kaya ngono. Wes paham nggih?
Jadi sebenarnya kita itu akan menemukan banyak problem kalau kita punya perhatian khusus, perhatian serius terhadap apa yang kita lakukan. Lagi karena kitab Ihya itu membahas tentang ibadah, membahas tentang muamalah, transaksi jual beli, maka yang diperhatikan yaitu. Ya saya kita koreksi mawon. Meskipun ya ada ulama yang mengatakan sujud kuwi sing penting batok tok. Dadi nisbate sampeyan nggih, pas sujud beritidal ternyata sampeyan iso jungkel. Dadi bathuke tok sing nempel lantai. Iku cara sebagian ulama ya sah. Tapi praktek yang seperti itu kan masih diperkhilafkan ulama. Ono sing ngarani sah, ono sing ngarani ora sah. Tapi yang pasti sah adalah nek 7 anggota tubuh kita nempel ning gone apa? Lantai. Begitu pula dalam urusan bisnis. Ya, dalam urusan bisnis. Perhatiannya sampeyan mungkin kuwi ning gone keuntungane. Iku perhatiannya sampeyan. Soalnya apa? Pengen dan cepet sugih. Mulane perhatian kita piye carane bisnis yang di situ ngentokno badhe akeh. Tapi nek perhatian ulama mboten ngoten. Perhatian ulama piye carane bisnis saya itu terhindar dari perkara-perkara yang haram, koyo den riba dan seterusnya, piye carane terhindar dari itu semua. Sedangkan perhatian kita adalah masalah keuntungan. Ada saldo tidak? Ya karena perhatian kita di situ. Sehingga ketika tidak ada keuntungan, itu kita agak problem. Sehingga kita tanya, piye carane untuk keuntungan akeh? Karena kita perhatiannya ning keuntungan. Tapi nek cara wong-wong sing soleh, wong-wong ulama-ulama itu kalau dagang yang dibahas kira-kira sing tak lakoni ini haram atau ora. Ya, jadi sampean bisnis ya monggo nggih, sampean kerja nggih monggo. Dene sampean pengen ngerti nggih. Sekelas Abu Bakar itu ya kerja. Bahkan sekelas Kanjeng Nabi saja kerja. Satu contoh meneh di antara niki, Sayyidina Umar nggih kerja. Sayyidina Umar itu tukang bakul minyak. Dadi ning pasar duweni apa toko gede isine parfum. Iku Sayyidina Umar ya kerja ning pasar. Tapi yang dibahas oleh Sayyidina Umar itu adalah diantaranya piye carane terhindar dari sesuatu sing haram. Ojo sampai hasil daganganku itu dari hasil apa? Haram. Nggih. Dadi wong itu pasti punya problem terhadap sesuatu yang cenderung dia itu fokusi nggih. Dan seterusnya nggih. Mulane ini Imam Ghazali memberikan solusi fayal zamuhu as-su'al an kulli ma yaqulu minan nawadir. Maka hendaknya sesuatu yang langka yang sampean alami itu sampean pertanyakan. Nggih. Sampean takokno nggih. Entah itu dalam urusan salat, dalam urusan zakat, itu sampean takok. Ora ono salahe wong takok. Nggih. Lah iya sampean nisbate wong loro lho. Orang punya problem itu hakikate kaya wong loro. Wong loro iki piye carane waras? Sampeyan punya problem piye carane mengatasi problem sampeyan. Mulane seringkali Kanjeng Nabi yo menyarankan kita untuk takok. Sampai ono hadis yang nerangno yuk jaru bisuali arbaun. Barokai takon iku ono wong papat sing ning kono untuk ganjaran. Barokai takon. Barokai takon ono wong papat sing untuk ganjaran. Siji yaiku wong sing takon iku dhewe. Wong loro sing nomor loro, wong sing ditakoki. Meskipun kadang ora iso jawab. Meskipun kadang ora iso jawab, utawa ya iso jawab, cuma beliau kadang boten kersa jawab. Aja salah paham. Sampai nek takok ulama, kadang ulama ora jawab, itu kemungkinan pertama pancen ulama gak ngerti. Kemungkinan yang kedua adalah beliau kuwi ngantisipasi sing apik itu tak jawab ta ora. Nggih. Dadi ora mesti kiai ini goblok mboten nggih. Ya meskipun ya ono nggih. Dadi sing pertama sing tak ganjar barokah wong takok, siji wong sing takok, sing nomor loro yaiku wong sing ditakoki. Sing nomor telu wong sing ngrungokno. Nisbate kancane sampeyan takok ning gone kiai ini sampeyan ngrungokno tok. Barokah ngrungokno wong takok, iku wis ganjaran dhewe. Sing nomor 4 termasuk wong sing untuk ganjaran barokah pitakon yaiku wong sing seneng karo pitakon. Meskipun beliau ya tidak mendengarkan, yo ora takoki, yo ora takok, yo ora ngrungokno. Tapi nek ana wong takon apa meneh kaitane karo agama,
Kok dene seneng iki untuk ganjaran? Artinya ini adalah sebuah hadis sebagai apresiasi Kanjeng Nabi terhadap takon. Apa meneh kaitane karo Allah agama. Cuma ya ora usah kakean takon sampean. Mbok piye-piye no Kanjeng Nabi ku ya dawuh. Innama halakat man qablakum kasratu su'alihim ala anbiya'ihim. Sing rusak umat-umat sadurunge sliramu kabeh yaiku mereka-mereka itu sering takon ning gone para nabine. Soale pitakon ning umat-umat sadurunge umat Kanjeng Nabi iku pitakon sing gawe ngengel-ngel. Contoh kaya ngene lho, contoh kaya ngene. Wis ngerti jangkrik iku tek pangan hukume haram, ngono wis ditakokno. Lah tujuane takok ternyata pengen dihalal. No, lah model pertanyaan kaya ngene lho nyebabno wong mlebu neraka gitu. Benar. Karena pertanyaan-pertanyaan yang model seperti ini adalah persis kayak pertanyaan Bani Israel. Bani Israel sering takon ning gone Nabi Musa. Ketika Bani Israel dikongkon nyembelih sapi, iku tua kok. Warnane sing piye, modele sing piye, ditakokno kabeh. Tujuane ngel-ngel, nggih. Tujuane apa? Ngel-ngel. Lah padha karo sampean, ngerti jangkrik hukumnya haram, laron ya hukumnya hukum haram. Ngono sing ditakokno. Ya takokno iku hukumnya piye? Halal apa haram? Tujuane gene halal, halal. Mulane ora usah jawab gitu ya. Mbok jawab haram kono tetep ora nrimo, pancen misine pengen halalno. Sampean halal berarti sampean termasuk wong sing ning kono ngalalno perkara sing haram. Ngejak moro ning gone rokok kok bareng-bareng sakiya-kiya. Ya soalnya takok itu ya penting tapi aja model kembar takok ya apa Bani Israil. Nggih. Mulane iki diantara salah satu langkah Sayyidina Umar nggih. Bahwa Sayyidina Umar itu pinter tenan nggih. Dadi Kanjeng Nabi itu nate muring-muring Kanjeng Nabi itu kan sudah kelihatan di wajah Kanjeng Nabi. Jadi pada saat itu sahabat akeh sing padha takut. Ora kok Kanjeng Nabi gething ditakoki mboten. Pada saat itu banyak sahabat-sahabat sing takok Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi ngendikane wis dah ndang takok kabeh tak jawab. Spontan wajah Kanjeng Nabi itu memerah. Sayyidina Umar ngerti nek Kanjeng Nabi dalam kondisi marah. Akhirnya satu-satunya solusi, jadi Sayyidina Umar itu duweni jurus mak cospleng ketika Kanjeng Nabi itu ngamuk. Seringnya sing tak lakoni Sayyidina Umar itu mesti maca raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya rasul. Iku spontan Kanjeng Nabi serang ngamuk meneh. Jadi itu satu jurusnya Sayyidina Umar ketika Kanjeng Nabi ngamuk. Ya. Lah sampeyan umpama teh guru sampeyan ya aja ngono, raditu billahi robba. Rasa iki jalane apa jurusnya Sayyidina Umar ketika menghadapi Rasulullah apa? Rasulullah kan. Nggih. Biasanya kaitannya karo takok nggih, soalnya Kanjeng Nabi sering apa? Ditakoki dalam urusan-urusan agama nggih. Lah sampai nggih. Sampai nek pengen neliti betapa pentingnya wong takok, sampeyan iku nek maca Quran iku ono pirang-pirang kata-kata wayas alu naka. Nggih. Yas'alunaka 'anil mahid. Nggih. Yas'alunaka apa pirang-pirang. Kenapa? Karena itu adalah para sahabat takok ning gone Kanjeng Nabi. Sampai dikenang ning gone Al-Qur'an. Dadi sahabat takok ning gone Kanjeng Nabi tentang hukum haid itu piye. Nggih. Ini ditanyakan sahabat ning gone Kanjeng Nabi. Baru kayak ono pitakon sangka sahabat ning gone Kanjeng Nabi, akhirnya masalah haid itu clear. Lah ini layak dilakukan oleh para sahabat. Jadi para sahabat itu mengerti persis. Nek Kanjeng Nabi kok lagi ning gone jero omah. Nggih, lagi ning gone jero omah. Itu memang waktu gawe keluarga. Iki sikap Kanjeng Nabi, sikap sahabat. Jadi pancen perhatiannya sahabat ning gone Kanjeng Nabi tenanan. Nek Kanjeng Nabi kok ning gone dalem, iku berarti pancen nuduhno Kanjeng Nabi waktu gawe keluarga. Lah Kanjeng Nabi ketika ning gone dalem, ora kok langsung turu meskipun beliau Nabi mboten. Ora kebar sampean bar kerja mau bocor, nggih. Mulai nggih. Ora ono kopi ngamuk-ngamuk. Kerja sedina ora tegal kopi. Iki tenan nggih.
Dadi Kanjeng Nabi nek nggone dalem iku waktu gawe keluarga. Kanjeng Nabi melayani keluargane. Mulane sampai wonten sebagian sahabat takok ning nggone garwa-garwane Kanjeng Nabi. Aktivitasnya Kanjeng Nabi nek ning nggone jero dalem niku napa? Ternyata jawabannya garwane Kanjeng Nabi kana fi khidmati ahli. Rasulullah itu melayani keluarganya, bukan dilayani. Ini sekelas Rasulullah. Karena fi khidmati ahli. Jadi nek sampean ngelayani bojone sampean nggih, semisal bojone sampean pengen teh anget sampean gawekno teh anget. Sampean jangan punya pikiran lah iya wong lanang kok itu wong wedok. Aja ngono nggih. Sampean bayangno Kanjeng Nabi biyen yo nglayani apa? Garwa-garwane. Itu Kanjeng Nabi. Mulane kan banyak nggih, sampai terkenang Kanjeng Nabi kadang dondomi baju dondomi piyambak. Jahit sandal jahit piyambak. Itu sekelas Kanjeng Nabi. Umpama ngongkon sahabate mesti gelem ae. Ngongkon garwa-garwane mesti gelem nih. Tapi kenapa Kanjeng Nabi kok jahit baju piyambak? Jahit apa sandal piyambak. Siji ku minangka nglatih ning gone umate, didik ning gone umate. Meskipun derajat sak dhuwure ka anopo, kalau memang tugas sampeyan ya harus dilakukan. Seperti yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang kedua, dari sikap Rasulullah seperti itu nuduno Rasulullah itu banget tawadhuke. Lha sekelas Nabi nang jahit baju piyambak. Dan itu disaksikan keluarga. Itu gawe nglatih bahwa nuduno Kanjeng Nabi apa? Banget tawadhuke. Dan masih banyak yang lainnya. Jadi Kanjeng Nabi nek ning di dalam apa? Karena fi khidmati ahli. Jadi Kanjeng Nabi nglayani keluargane. Wes nggih. Dadi Kanjeng Nabi nek ning di dalam iku sahabat sadar, iku waktu gawe keluarga. Engko nek Kanjeng Nabi di luar dalam, iku berarti nuduhno Kanjeng Nabi gawe umat. Nek gawe umat biasanya sahabat-sahabat itu pada takut hukum. Nggih, takut hukum. Sampai nanti Kanjeng Nabi pada saat haji wada, haji wada, ya yuswane Kanjeng Nabi ya wis 63. Iku nate naik unta saka Madinah tekan Mekah. Nggih. Iku pancen nuduhno fisike Kanjeng Nabi kuat. Usia 63 menjelang wafatnya beliau ternyata naik kendaraan saka unta saka Madinah niku Mekah. Padahal numpak bis 6 jam wis pegel ra kaprah, sing nom-nom pegel ra kaprah. Waktu tekan Mekah ya, moro ning gone Madinah tekan Mekah, nggih, numpak bis. Bareng tekan Mekah golek hotel, golek kasut, laya-laya dhisik. Iku nom-nom. Lah Kanjeng Nabi yuswa 63 perjalanan saka Madinah ning gone Mekah numpak unta. Posisine Kanjeng Nabi nyupir. Karena Kanjeng Nabi nggoncekno misanane Kanjeng Nabi sing jenenge Fadl. Jadi beliau posisinya nyupir, Nabi posisinya nyupir, iseng goncekno Fadl. Perjalanan saka Madinah tekan Mekah, yuswa 63. Iku nuduhno Kanjeng Nabi banget kuwate. Nek kita mending tik supiri lah, nggih, mending tik supiri. Lah ternyata pada saat perjalanan Kanjeng Nabi tik cegat wong wedok. Nggih, tik cegat wong wedok saka Yaman. Nggih, saka Yaman. Kanjeng Nabi lagi numpak kendaraan yo mlaku nggih, kendaraan yo mlaku. Tik cegat ning tengah dalan. Spontan wong wedok kuwi takok ning gone Kanjeng Nabi. Takone, ya Rasulullah, bapakku mbiyen kuwi tau nadar haji. Nggih, tau nadar haji. Lah sakniki bapakku niku pun boten kiat berangkat haji. Pripun umpami kula sing ganteni? Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi, nek utang ning gone menungso wajib tik sauri apa meneh utang ning gone Allah Subhanahu wa taala. Artinya dari hadis ini menunjukkan Kanjeng Nabi tik takoki sahabat babakan urusan hukum. Mulane ana ulama sing nyimpulno sahabat kuwi pancen bener-bener memanfaatkan Kanjeng Nabi sesuai dengan kapasitasnya Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi itu adalah orang yang mengajarkan agama, ya dimanfaatkan itu.
Meskipun ada beberapa perilaku Kanjeng Nabi yang di situ disaksikan oleh para sahabat. Contoh, Kanjeng Nabi itu tahu nyuwuk. Mungkin cara bahasanya wong Jawa ya nyuwuk. Mungkin bahasanya wong Jawa nyuwuk. Dan apa? Berulang kali itu. Satu contoh, ya. Ketika Sayyidina Ali kuwi lara mripat. Nggih, lara mripat. Ada sebuah peperangan dalu ngene iki nggih, dalu ngene iki Kanjeng Nabi ngumumno. Nggih, ngumumno sesuk ana peperangan sing nek pimpin wong lanang kuwi seneng Allah wa Rasuluh dan juga dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulnya. Kemudian para sahabat tengah malam ora iso turu. Karena punya harapan semoga saja lelaki itu pilihannya Rasulullah itu adalah aku. Sampai Sayyidina Umar wae ngendikane, aku ora tahu tersirat dalam hatiku pengen dadi pimpinan koyok pas dalu iki. Kenapa Sayyidina Umar pengen jadi panglima perang pada saat itu? Karena sifat-sifat yang disebutkan oleh Rasulullah. Wong lanang sing seneng Allah lan seneng Rasule dan dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasul. Dari sifat itu akhirnya Sayyidina Umar pengen jadi panglima perang. Ternyata bareng isuke sing tek goleki Kanjeng Nabi ora Sayyidina Umar, sing tek goleki Kanjeng Nabi ternyata Sayyidina Ali. Sayyidina Ali serang entok kuwi gara-gara lara mripat. Lah ya lara mripat dadi panglima kan ora kasil ya. Ya, oh dadi panglima dadi pimpinan wonge kok ora iso delok picek wah masalah kuwi. Lah ternyata sing tek goleki Sayyidina Ali, bareng tek goleki Kanjeng Nabi adalah Sayyidina Ali, Sayyidina Ali madhep dalam kondisi mripate Kanjeng Nabi Sayyidina Ali loro akhirnya tak suwuk Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi sing nyuwuk ya spontan ya langsung apa? Waras. Langsung waras. Di antarane meneh nggih, nek boten lepat sahabate Kanjeng Nabi jenenge Abu Qatadah. Nggih. Abu Qatadah iku nate beliau perang mripate kuwi ucul siji. Perang meripat, ya, bola matanya copot siji, menghadap dengan Rasulullah, ya, menghadap dengan Rasulullah. Rasulullah ini belum meripati kulo copot setunggal. Aneh Kanjeng Nabi ora langsung obati boten, tapi ngawai kuis, ngawai kuis. Nek sampean sabar, falakal jannah. Nek awakmu sabar, ya cawisane swarga. Ya, cawisane wong sabar kan tetep swarga. Mbok piye-piye tetep apa? Swarga. Nek awakmu sabar, falakal jannah. Tapi nek awakmu gak sabar, ya tak obati. Ya tak obati. Kemudian Abu Qatadah matur ning gone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, aku iki seneng Kanjeng Nabi. Mbok piye-piye aku iki seneng wedokan. Engko nek mripatku uncul siji, sapa sing gelem aku? Jadi sahabat yo saking polose atau bagaimana enggak. Tapi itu alasannya Abu Qatadah gitu. Alasannya beliau seperti itu, aku iki seneng Kanjeng Nabi. Isa seneng wedokan. Engko nek mripat muncul siji, wong wedok ora sing seneng aku. Akhirnya Kanjeng Nabi dari alasan itu beliau paham. Ternyata pengen teobati. Akhirnya teobati Kanjeng Nabi. Isu Kanjeng Nabi nempel meneh. Bahkan sing teobati Kanjeng Nabi itu luwih padang daripada sing ora tau loro. Jadi sing teobati Kanjeng Nabi itu luwih padang penglihatannya daripada sing ora tau teobati Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo tau nyuwun. Di antaranya menaiki kenangannya Sayyidah Aisyah, ya, kenangannya Sayyidah Aisyah. Jadi Kanjeng Nabi ini Arab Sari, ya Arab Sari. Iku biasanya moco al-Mu'awwidhatain, ya, moco al-Mu'awwidhatain. Tek sebelum nih tangan. Ya. Ono idune sithik ojo akeh. Idune Kanjeng Nabi wangi. Idune kita bau adek sikat ya tetap banget. Jadi ono idune sithik-sithik. Engko nek wis bar, lah diusapno seluruh tubuhe Kanjeng Nabi. Nggih, seluruh tubuhe Kanjeng Nabi. Mulane pada saat Kanjeng Nabi kuwi gerah parah, nggih, arep kapundhut, iku sing macakno kan Sayyidah Aisyah. Jadi apa yang disaksikan oleh Sayyidah Aisyah ketika Kanjeng Nabi membaca Mu'awwidhatain, qul a'udzu birabbil falaq kalian qul a'udzu birabbil nas, itu kemudian dilakukan oleh Sayyidah Aisyah pada saat Kanjeng Nabi gerah parah. Jadi Sayyidah Aisyah maca Mu'awwidhatain, tiap ning ngene asrone, kemudian diusapno ning ngene tubuh Kanjeng Nabi. Lha iki nuduhno nggih, saking dhuwure derajate Sayyidah
Aisyah. Mulane nggih, Sayyidah Aisyah itu dalam sebagian ulama, pendapat ulama, Sayyidah Aisyah itu ahli kedokteran. Coba jarang dipaparkan oleh para ulama nggih. Kenapa? Nate Sayyidah Aisyah itu nek boten lepat gadahi ponakan jenenge Hasyim. Nek boten lepat nggih, Hasyim napa sinten niku? Niku Hasyim ponakane Sayyidah Aisyah, iku nyawang Sayyidah Aisyah. Kok kaya wong sing paham ilmu tentang pengobatan. Curiga awal mulane nggih. Dadi ponakane iki curiga kalian Sayyidah Aisyah. Curigane bule kok kaya wis paham ilmu apa pengobatan. Akhirnya tek takon-takon nggih. Diwane-wane takon ning Sayyidah Aisyah. Jenengan ketinggalan paham tentang ilmu apa? Ilmu tip nggih, ilmu kedokteran, ilmu pengobatan. Ternyata jawabannya Sayyidah Aisyah, biyen kuwi pas Kanjeng Nabi tesih gesang, Kanjeng Nabi itu kadang ngowahi resep. Cuma resepnya Kanjeng Nabi kan gak ditulis. Gak ditulis. Resepnya mati ditulis. Tapi Kanjeng Nabi ora tulis. Cuma Sayyidah Aisyah kan wong apalan. Jadi sekali ngurung langsung apal itu Sayyidah Aisyah. Dan ternyata dari apa yang didengarkan oleh Sayyidah Aisyah, itu ketika ada orang-orang sakit, ternyata resep itu digunakan oleh Sayyidah Aisyah untuk mengobati, ternyata waras. Mulai sampai nek maca kitab-kitab sing kaitane karo dunia medis, itu diantara dalil yang digunakan oleh ulama-ulama dari hadis itu mesti hadisnya Sayyidah Aisyah. Biasanya diantaranya banyak lah ya, jadi ki fungsine pitakon ya, ora pitakon kubur tok wae sing sampeyan apa bahas sebagai sampeyan ikut takok kasus-kasus sampeyan ya. Watal zamulan wajib. Watal zamulan wajib hu ing kullu abdin apa al mubadaratu apa cepet-cepetan. Apa al mubadaratu apa cepet-cepetan ila ta'allumi ma marang mempelajari perkara ya tawaqo kang berharap sapa kullu abdin wuku'ahu ing terjadine ma alal qurbi ing atase mangsa pedhek goliban ing dalem golibe. Lah sesuatu sing potensi akan terjadi segera untuk ditanyakan. Nggih. Jadi semisal satu contoh, sampean orang ngerti carane kunut, sedelok meneh salat subuh, yo ndang takon carane kunut itu kan apa? Iku sing apik. Ora kok wektune salat subuh wis masuk, sampean lagi apa? Takon. Durung ngapalno sisan. Ora apal wektune salat subuh wis entek, akhire kodho. Nggih. Lah sing apik kuwi sadurunge wektune salat subuh iku masuk, sampean wis takon tentang carane apa? Kunut. Lha iku sing dimaksud watal zambu al mubadarah ila ta'allumi ma yatawaqqa'u wuqu'ahu. Jadi sesuatu yang potensi akan kita alami segera mungkin untuk apa? Kita pelajari ilmu ini. Lah wong kuwi nek wis duweni ilmu, tanggung jawab utama orang yang memiliki ilmu itu adalah mengamalkan. Tanggung jawab terbesar itu adalah mengamalkan. Mulane Mbah Mun iku sering ngendikano nggih, sering ngendikano, ngamal itu tetap nomor 1. Nggih, ngamal itu tetap kudu nomor apa? 1. Wong buktine ayat Quran pirang-pirang. Semisal satu contoh innal ladzina amanu terusane wa amilus sholihah. Jadi setelah iman langsung amal soleh. Ora ana kaitane karo apa? Ilmu. Di antarane meneh sampai nek pengen dalil saka Al-Qur'an ternyata wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Dadi nek cara prinsip Mbah Mun niku ngamal kudu nomor apa? 1. Cuma nggih, lah ilmu iku nomor 2. Cuma ngel amal iku iso tek tampa, iso gampang tek tampa iku nek tek dasare kanggo apa? Ilmu. Sering iku ya. Jadi Mbak Mun sering nyampein ngamal kudu tetap nomor 1. Sing nomor 2 tetep ngilmu. Cuma ngamal iso tek tampa genah iku nek karo apa? Ngilmu. Dan di samping itu sampai nek ngamati surat Al-Mulk, nggih. Surat Al-Mulk. Itu kan ada ya. Tabarakalladzi apa? Biadi iku ya. Ahsana ya. Tabarakalladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi yang dikoreksi akhir amal kita itu adalah kaitannya karo ngamal. Jadi ngamali sapa sing paling apik. Ora kok ngelmune sapa sing paling akeh.
Mulane ana sebagian ulama sing gambare koyo ngene. Sampeyan umpama duweni ilmu tapi ora ngamal, iku padha karo ngene. Sampeyan dadi pejabat, apa meneh dadi kepala desa atau dadi RT ngono iki, dadi apa? RT. Ana surat saka atasan. Ana surat wis berarti ana surat. Surat kuwi wis sampeyan waca, sampeyan yo paham. Mosok cukup sampeyan waca tok. Kalau itu atas nama instruksi, misal sampeyan konsolat, mesti kan harus menjalankan apa? Salat. Buat apa ada surat dilayang ning gone sampeyan, sampeyan waca, terus instruksi di dalamnya tidak sampeyan apa? Lakukan. Padha umpama sampeyan nggih, sampeyan maca Quran paham, nggih. Sampeyan maca Quran paham. Itu kan bukan hanya sebatas untuk difahami, tapi untuk apa? Diamalkan. Nggih. Mulai cara gambaran ulama, sampeyan maca Quran utawa sampeyan duweni ilmu, sampeyan duweni atasan, ngirim surat ning gone sampeyan. Sampeyan buka, sampeyan waca, wis paham instruksine kon salat jamaah. Ngono lho, kon salat apa? Jamaah. Ternyata nek maca tok. Umpama atasane sampeyan ngerti kan ya ngamuk-ngamuk. Lah bojone sampeyan kok duweni atasan Allah Subhanahu wa taala. Ora langsung tek siksa. Umpama letusane Semeru tekan kene ya wassalam. Nggih, dadi gambarane wong duweni ilmu tapi ora gelem ngamal kuwi ana surat saka atasan, kita tampa, kita waca, kita paham, tapi iso ngamalno ora gelem ngamalno. Mulane ana sinten Ibnu Athaillah As-Sakandari napa sinten nggih. Niku ngendikane nggih. Wong duweni ilmu tapi lali karo pangeran. Tek bandingno nggih. Sampeyan duweni sifat bodho iku luwih apik duweni sifat bodho tapi ora lali pangeran. Kenapa? Normale wong nek duweni ilmu iku mestine tambah eling pangeran. Mulai sampeyan nek ngaji mestine imane ya rada kandel sithik lagi. Mosok imane awet dhewe padha wae. Ngaji ora ngaji padha kan yo saru. Sampeyan duweni ilmu tapi isa lali karo pangeran. Tek bandingno sampeyan bodho. Nggih. Tapi eling pangeran iku luwih apik sampeyan bodho tapi tetep apa? Eling pangeran. Mulane ora dawuh sing ngendikakno manis dada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi ila budan. Ana wong duweni ilmu kok hidayahe ora tambah blas. Nisbate sampeyan duweni ilmu 10. Hari sisuke dadi 20, hari sisuke dadi 30. Ternyata sampean ora patek itu hidayah. Nggih. Dadi ilmune tambah akeh, tapi untuk mengamalkan kandungan ilmu blas. Nggih. Iku hakikate lam yazdad minallahi ila budan. Sampean itu malah saya adoh saka pangeran. Mulane sampean nek pengen ngoreksi nggih, sampean pengen ngoreksi awake sampean iku saya adoh ning gone pangeran utawa saya pedhek ning gone pangeran. Segala perilaku kita itu kaitan karo Allah. Nggih. Satu contoh kayak gini loh, sahabat, nggih. Sahabat itu kerja, tapi beliau sadar, nggih. Beliau sadar bahwa mbok piye kerja itu yang ibadah. Ojo kaya pemikirannya wong awam, artinya gitu, kerja itu golek duit. Nek sampeyan nek imane rodok kandel sithik, kan prinsipnya sudah berbeda. Kerja itu ibadah. Lah kadang kita kan ngene, mestine nggih, cara prinsip wong kuno-kuno kuwi wis bener. Wong kerja gawe sangu ibadah. Jadi target utamanya, tujuan utamanya adalah ibadah. Ojo kebar kita-kita ngene iki. Kita-kita ini dalam artian piye? Kadang ibadah sregep iku tujuane kerjane gen lancar. Padahal cara wong kuno-kuno ini kan yo wis mejang anake, didik anake, sampean kerja iku gawe sangu ibadah. Target utamanya adalah ibadah. Sehingga meskipun dalam kondisi orang kerja, karena memang target utamanya adalah ibadah, tetap ibadah. Nah kita kan enggak sregep ibadah, ekonomi misi tertentu, gen kerjaannya lancar. Orang kok kerja gawe ibadah tapi malah ibadah gen menghasilkan kerja. Ya meskipun nggih, mestine ora usah sampean niati kaya ngono, ora usah nggih. Mestine nggih. Sampean tetap punya niat bahwa kerja kita itu adalah ibadah. Wis ngono wae.
Adapun nanti ada bonusnya atau tidak, dijamin ada bonusnya. Nggih, dijamin ada apa? Ada bonusnya. Soalnya wis janjine pangeran. Nggih, wis janjine pangeran di mana nek ana wong ibadah mesti entuk bonus ning gone apa? Dunyane. Nggih. Wis dadi sampeyan yo prinsip wong kuno-kuno tetep dilakoni di mana kita kerja iku gawe ibadah sehingga target utama kita adalah ibadah, fokusnya kita ning gone apa? Ibadah. Mosok goro-goro kerja fokus ning gone kerja sampai lali apa? Ibadah. Iku kan wis parah, iku wis niate wis berubah iku ya. Lah wis tujuanku ngelingno tok, wis pokoke kerja tujuane gawe apa? Ibadah. Ojo sregep ngibadah tujuane gen kerjanane apa? Lancar, nggih. Walam Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja atuhu likulli hawlin minna limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh sidana